Program dengan pagelaran wayang kulit sedalu napas mangke dalam rangka desa napisanan ngawontenaken sedekah bumi utawi bersih desa. Mugi sasampunipun ngawontenaken bersih desa, desa napisanan tansah pinaringan karhayan kabagian subur kang tinandul murah kang tinungku. Ugi para bapak ibu perangkat, ugi para warga desa napisanan manggih rahayu wilujeng kawis sing sambi kala. Ugi para kagungan sedulur para punden dumateng para bapak ibu penonton sepisan malih Kyai Nom Dwijo Kangko mangke dalu badhe ambabar lelampahan Tri Manggolo. Kepadangan to. Iki pokoke sing padha takon Tri napa Manggolo kok ya ora pati ngerti. Lah Tri iki telu. Terus pangapunten mangke kados pundi babaripun lelampahan ingkang dipun babar panjenenganipun kadang kula Ki Anom Dwijo Kangko sarjana seni. Mereka putra kakungipun pepunden kula Bapak Haji Sukron Sumondo ingkang wijih saking tlatah Karanganyar, Jalan Pulosari, Seroyo, Kecamatan Jaten, Karanganyar. Monggo ingkang bilih sampun dahar monggo katuran benar wonten sidul ugi